Ayo bang. Nduk, matur nuwun. Marang sing gawe urip ya, Nduk. Iya, Yung. Heeh. Ki kepareng aku sowan ngabiyantara marang Desa Sukawiyana sing manggone ana SD Sukawiyana 1, Nduk. Oh iya, ya ujupe apa ya? Ujupe awake dhewe syukuran tasakuran kunjuk syukur marang panguwasaning Gusti. Desa Sukawiyana iki katon asri. Sing didanani saka pemerintah nduk ana loro sing saka pemerintah nduk siji ADD ya dana desa sing loro DD dana desa sing saka pusat sing ADD saka daerah iki khusus kanggo mbangun nduk ngono yung mulane mbangun iki ya sing ati-ati aja grusa-grusu diwujudno tenan. Aja mung bangun mung sak bangun ngono wae. Mung ngapusi. Tegese piye yo? Tegese dana sing dikuncurna karo pemerintah kuwi jenenge wis amanat yo, Nduk. Amanat saka pemerintahan pusat sing kudu dikerjakno nang desa aja dadi masalah. Ngono yo, Yung. Wis to. Pemerintah ki saiki wis menehi bantuan anggere diwujudno tenan. Kanti lilo legowo nggonmu mbangun sinambi kabeh para kawula sing padha mriksani ya sing padha ngawasi ngono yung dadi sing ngawasi ki ora mung konsultan tok ora mung para-para saka pemerintahaning masyarakat kudu bisa ngawasi oleh nduk kuwi pancen ngono masyarakat medun nek kira-kira ora bener ya dilurui. Oh, kuwi dadi pembangunan kuwi masyarakat ya duweni ya ya mesti nduk duweni. Mulane saiki pembangunan iki ana teme dhewe-dhewe tegese tim TPK nduk tak jelasno pisan. Tim pengelola kegiatan pembangunan ing Desa Sukawiyana. Kuwi ana teme sing tanggung jawab pembangunan lah. Kuwi sing didadekno tim iki kudu sing jujur. Ora kena ngapusi. Wis to, Nduk. Gusti mesti paring rejeki suweh saya akeh nek pancen kuwi dibangunno kanthi permati lan asile kanthi apik. Alhamdulillah Yung, muga-muga kabeh sing manggon ana ing Desa Sukawiyana iso murakabi kanggo kawulane ya ya. Pancen dadi pimpinan ki angel kok, Nduk. Siji dadi pimpinan kudu iso ngayomi, ngayemi masyarakat tanggung jawab kelas klae masyarakat. Aja mung gontok-gontokan mung perkara sak dhuwit. Ngono yung. Dadi milih pimpinan ki ya milih pimpinan sing apik. Aja milih pimpinan mung butuhe milih nganggo dhuwit, Nduk. Oh, ngono yung. Dadi ana tatanane kanggo milih ya yung. Wis to, Nduk. Muga-muga Gusti Allah tansah ngijabah ya diterusno nggone seneng-seneng konjuk syukur ki dirawuhi karo Bapak Camat. Isik nenggani apa ora yo?
Bapak Camat tak mengosek. Alhamdulillah yung isik nenggani awake dhewe tenan nduk. Awake dhewe iki nganggep dalang iki mesti ditunggoni para pejabat iki Mbah Kung iki pisan iki aku gak dalang biasane ditunggoni yang pas prei. Mergo pas hari Natal nduk. Iki aku tak njaluk sinom dhisik. Ngono ya yung. Iki Yurini sing iso. Sinom sing cakepane jaman edan. Oh, ngono yo. Napa isih eling? Iki kanggo mujud nduk. Pepeling kanggo awake dhewe urip. Ning arca padha kudu eling marang panembae. Ayo Yurini aku njaluk pambiyantu. Dadi nganggo cakepane jaman edan iki disengkuyung karo kadang-kadang pesinden saka lokal Mbak Vina Vika terus yang nomor telu kok etang sapa ya cek enggal ngomong ben wanuh dalange nomor HP-ne piro ben dicatet sekretarisku sapa yo Lasno Oh, sekretaris bayare pura tenan lho kuwi aku anggar mayang bentoyong ya sing bentoyong Lasno rong dina sadurunge mayang tak kon teko nggonku rokok ya ora tak wehi walah namanya siapa Denti Pak Dalang siapa Denti. Denti. Karo Somo kenal? Mboten niku. Iya, Mbak Denti. Mijil saking pundi, Mbak? Kula saking Blitar, Jawa Timur. Oh, dari Blitar, Jawa Timur. Yo Yongkong Blitar. Iki cedhak dalang kondang Bapak Sukron Suwondo. Terus Adimas Kangko. Cahyo. Wah, kabeh kuwi kok Blitar, jaduk-jaduk. Ngono ya, Nduk? Iya. Sebelahnya? Nggih, kula Minya. Oh, Minya sing ahli campur sari nggih. Duka. Wah, iki penyanyi campur sari, Las. Iki dikon nyanyi campur sari. Sak kesele. Kon ngadeg madhep ngidul. Terus ae mboten kesupen Mbak Rini wis kaping-kaping ana Sukawiyana ya Mbak Rini. Alhamdulillah saiki kalunge saya gedhe. Saya cilik. Saiki ajan nek dandan ngono kuwi aku gumun Las. So wayu Rini. Wayu, wayu. Ning nek nang omah gue handrok adek kaya wong harap tandur sebelahnya iku Mas Puput wong lanang ning ora iso swara lanang ya Puput kuwi suarane wedok sing terakhir ki cara ngono babone sing ki krem-kremane Mbak Karni sugeng malam Sugeng malam Mbak Karni. Nggih, malam juga. Oh. Lah kok Mbak to? Lah yo piye wong yo bateh pernah iki nek dulur iki pernah kowe iki mbakku. Nek eling. Ya eling nyatane yo dijak. Lah iki nek eling. Yo Karni danane sakmene mangkat ya. Iya, sakaro kowe ra mbok wae ra popo. Dene ora mangkat ora nek tanggapan. Alhamdulillah yo. Mbok guyon maton ning kene yo Karni. Es, tak durunge nggo guyon sik. Aku iki kepeling marang Yurini ayo yo. Sinom cakepane jaman edan. Eling. Eling. Sing pepeling. Sing laras iki sing pundi to? Sinom napa pepeling? Sinom. Napa jaman edan?
Lah ya wis to kuwi sinom apa jaman edan. Ning ketoke kae sinom wae. Sinom cakepane jaman edan. Sinom kala tido ngoten. Ha. Ngono lho karepku yo ngono. Gandeng dalang tiban ki yo manut tiban gase. Hei, gol. Iki kuwasa aku lho gol cangkemmu yo. Nek ngomong aja nyenggaki dalang kowe iki. Kuwalat gol yoga nyenggaki dalang iki. Aku ki ning dhuwur gawa keris iki wis dalang jenenge. Kok disenggaki degol yo jan. Ngono kok ora setruk. Lah kok ketiban dase. Ayo. Kok cuk temanan opo dalange aris. Lah guyon. Nika lek Lasnana tangkep Jepong ngoten lho. Lasno tang asu kok. Enggak Las. Jaman edan lho. Jarene nang edan ora kumanan nek melok ngedan malah ora keduman. Wo ngono ya yo. Malah jere ora tahan. Monggo. Memandang suaramu. Sok iku kudu eling ya nduk karo sing peparing Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngono ya. Sing peparing Gusti Kang Maha Kuwasa kudu disyukuri apa sing diparingno. Nek wis disyukuri mengko bakal antuk nugrahaning Gusti sing luwih akeh. Ngono ya. Dadi wong syukur, wong sedekah iki ora malah saya kurang ning malah saya tambah. Ngono ya. Monggo Mbak Rini. Jen wong urip iki kudu gondelan telung perkara nduk. Apa yo? Siji wirya. Tegese wirya ki apa yo? Wirya ki tegese derajat pangkat iki kanggo nglengkapi uripe ning donya. Oh, ngono yo yo sing ping siji derajat utawa pangkat. Iya. Lah sing keloro engko Yeah.
sing wis siji angka siji wirya sing angka loro ning harta. Oh, harta ki apa yo? Kuwi tegese bondo donya, duit. Oh, ngono ya yung sing angka loro ki harta tegese duit, sing nomor siji kuwi wirya tegese derajat pangkat. Iya, Nduk. Lah sing angka telu yung, sing angka telu winasis. Tegese winasis ki pinter, Nduk. Pinter samu barange. Lah wong urip ki kudu nek duwe gegondelan telu iku kudu nek ora duwe salah siji kudu duwe, Nduk. Wah, ngono nek ora pinter kudu sugih, yen ora sugih kudu duwe derajat pangkat. Nek telu-telune kuwi ora duwe. Ibaraté kaya godhong aking sing ora ana gunane, pinter ora duwe, dhuwit ora duwe, derajat pangkat ora duwe. Oh, ngono ya yong. Dadi telu-telune kudu diudi kuwi ngono. Kanggo cagake urip ana ngarca padha, cagake urip ana donya. Ning nek wis duwe derajat pangkat ya kudu ditanjakno, Nduk, sing sesuai karo amanat. Amanate negara upama dadi lurah, ya dadi lurah sing apik. Dadi pak camat, ya dadi pak camat sing apik. Oh, ngono ya yong. Dadi bupati ya bupati sing apik, gubernur lan sak piturute iso ngayomi rakyate. Kuwi amanating Gusti. Oh, ngono ya yong. Kuwi nek derajat, nek duit ya kudu iso murakapi, iso mbantu wong sing ora duwe. Kaya to bengi iki sing dipandhegani para kadang paguyuban perantauan Sukawiyana sing saiki iso mbantu para kawula cilik mujudna paseduluran silaturahmi karo kadang-kadang sing saiki wis sukses ana ing ngendi-ngendi mulih batal mbantu. Tepuk tangan. Wah, wow, kuwi mujudne grapyak sanake para kadang ya yo. Wis nanti terusno wis lak ngelangan ngeng. Nduk, apa yuk iki ora adol nek panjenenganipun sing minangka songsong agung ning Kecamatan Padas ora ditindakno ora munggah panggung ki ditindak diderekno karo kadangku sapa Kang Mas Luntara ngono yo wis pokoke nek kongkon anu ku ya wong seni nduk ayo kudu ni Mataraman. Monggo Pak Camat. Kula nyuwun berkahipun. Monggo Pak. Kok biar kali yuk Arni. Pak Camat. Mas Haris geng dalu. Ki aku mbok kono apa Mas Haris kok ngene? Pokoke iki menggah panggung. Nyaosi napa niku pitutur dumateng kula. Napa maringi napa? Arit.
Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Mas Haris nggih. Nggih matur suwun sedayanipun. Nah, wong iki jan aku sing ngantuk lho Pak niku. Bareng ngerti dalange Mas Haris ki mau biar padang. Oh nggih, kula niki tukang ngebiarno suasana kok, Pak. Lah, gek sore iki mau gek bali. Kok dalange gak Mas Haris iki mumbuh, Pak. Turu kira-kira iki aku mau nggih. Wah, kula niki pancen dalang paling sae tak Sukawiyono. Ya sak Sukawiyono ya, dalange aku tok. Aku ora kok teko kabupaten gak menak karo Mas Lun. Ngrumangsani ketok. Iki Sugeng Rawuh Mas Lun Toro. Nggih. Dugi Mas kula sowan nggih. Alhamdulillah. Ya to suara. Dari angken bebunden Pak Camat nggih. Meniko kating rawuh. Kepala bidang kesenian Dispora Kabupaten Ngawi. Oh Pak Sukadi. Pak Sukadi. Wah, iki Pak Sukadi munggah Pak Sukadi. Oh, lah iso. Pandang ramil bareng sik. Oh, kok ngantuk Mas Pak. Informasi lenggah wonten wingking Mas Haris. Oh Pak Sukadi dalang meh ah. Pandan Ramil kersane mangertos monggo. Poro-poro kadang seni niku sami rawuh niku Mas Haris. Iya iya iya. Niki Pak Sukadi. Pak Pri Bendo nggih rawuh. Oh nggih kula ngertos niku. Kula mesti ditunggani niku. Mesti ditunggani. Nek dalang aja kecekan wis. Nggih. Monggo Pak Sukadi. Oh, jaluk disepoti. Sepot, sepot. Sepot, sepot. Serampat. Sik. Sepot kok ngono kuwi. Pak Sukadi sepote serampat. Nah, duk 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 duk. Lelo. Monggo ya. Monggo Pandan kalih kula. Ya aku ning dhuwur iki nek digarap Mas Haris karo nek koncone ngono. Menika Mbak Limbu, Pak Dan Ramil ki kepareng minggah dateng panggungan. Pak Dan Ramil, Pak Dan, sedaya para-para muspika padhas. Nah, iki kok nek gak padha munggah dalange geblak. Aku upama geblak kok nek lasno. Di asisten kok. Ngeten Mbak Limbu. Nggih. Dados agungipun panjenengan Limbu Cangik menika menawi menika dipun rawuhi para bapak-bapak menika wah ketika perbawa panjenengan. Oh nggih. Pun niki Bapak. Apik perbawa melih kula niku nek pas lungguh ning kantor desa. Ngedap niki ngedap ngedapi sae. Lha nggih. Kula sami kalian Pak Camat wae. Basane ayah suka di ngedap ngedapi. Tok kula wae. Terus basa kelingan gondo. Malap motok melolo langsung. Niki ketua bidang kebudayaan. Bapak Sukadi Sasmito Aji menika nggih dalang kondang. Ning lembe meh A. Kula kalah adoh kalih gondo. Oh. Sak sembarangane gondo niku. Ngeten Mbak Limbu, Mbak Cangik, gandeng Pak Camat sambel lenggah, Pak Dan Ramil sambel lenggah. Kula ngajeng panjenengan badhe nyuwun menapa dawuh. Saking Pak Camat. Nggih, nyuwun dawuh. Mugi-mugi pagelaran dalem niku kados pundi? Mugi-mugi ngeten. Pisongso Ngagung Kecamatan Padas mugi-mugi saged nguri-nguri kabudayan khususipun wayang Pak Camat. Kula nyuwun titip budaya wayang menika saged dipun kembangaken wonten ing laladan Kecamatan Padas. Sik kok wis titip ki arep nyang ndi? Maksude ngosik to Pak Sukadi. Maksude kok nek kegiatan ki aja kudu tahlil sik tahlile urung wayahe. Sampeyan kok medeni titip sik iki arep pamit ning ndi? Maksude iki titip iki budaya iki kok diuring-uring kok ber nanggap wayang ngono. Maksude niku ngoten lho dalang basane iki nyuwun Pak Camat. Oh nggih. Ngono. Lho tenang kok dalang gragal kok beda Pak. Aku langsung madeg lho Pak. Nek dalang Pak Sukadi kok cepet temen tondo, aja cepet-cepet. Umur anak 50 kok ya. Alon-alon mawon. Mangke 17 Agustus ini warga Padas ki nanggap wayang setuju mboten iki? Nah. Ya. Setuju. Dalange Mas Haris seneng iki ketok. Matuk nih ya. Matuk. Tapi dananya rada cepet ya. Mboten masalah, Pak. Kulo niku tembuti-buti cepet. Longgar niku. Lah kok duwe niku Mas Haris
Yoga-yoga ini gak bayaran kok. Mboten tahu Pak, kulo niku wong beres, Pak. Wah. Waduh, nggih Mas Aris saya. Nggih. Nggih, mengke mugi-mugi pitulasan saged nanggap wonten. Bayari aku ning petengang lho. Coba terbanter ngono kuwi. Niku salah degol. Ngaten menika kedahipun wau ditambahi dalang cilik-cilik saja. Mosok ora duwit wae lho kok ya. Lah niku kegiatan wau kan nggih dadak lho Pak Sukadi nyuwun pangapunten. Kula kepanggih Pak Sukadi kan pun pinten-pinten dinten itu mboten ngusulne itu kula. Menawi ngusulne malah kula biayai Pak. Pancen. Pancen tak tes iki. Nggih, 17 Agustus mawon Mas Aris. Kula nyekseni Pak Camat. Nggih. Mas Aris nggih. Nggih. 17 Agustus mangke kecamatan. Nggih, wonten kecamatan. Nah, tapi sing delok kuwi kecamatan jam 12 entek kok. Mboten kuwatir, Pak. Bakul-bakul ini dalange kula mesti. Oh niku wow, Mas. Kalau saking MTS ngidul niku pun ruwir-ruwiri. Mpun dugi padas, Pak. Bakul niku. Sepeda kula tasik tenan. Lah nanti ditanggap non niku tak hitung jam 12 iki karek wong 22. Matek aku. Wis teng limbuan ndang bar aku ya ngono, aku dhewe yang ngantuk ya. Nyuwun sewu Pak Camat. Niki kula pun bayari wong, dadi tak kon delok teko esuk. Waduh lah ngono Mas Aris. Dadi niku mboten enten mengke mesti tetep enten sing delok. Mboten enten wong siji loro mesti kulo. Terus Pak Andan jane wong deloke disogok jane. Nggih. Kula kan surak wau kula sing bayar. Saking Pak Camat janjeni blian katuran mayang. Lajeng Pak Andan Ramil dawuhipun. Monggo Pak Andan Ramil. Monggo Bapak. Hari angkatan darat. Dendeng neptune nek Mas. Ngapunten kula nek basa Jawi dereng napa? Mboten saged lancar ngoten. Bahasa Indonesia mboten napa Pak? Bahasa Indonesia mawon. Pak. Niku mengke dalange nek jenengan basa Jawa malah mboten ngerti. Nggih, nggih. Nggih, nek napa? Mangke 17-an Pak Camat wonten rencana niku badhe wayangan teng kecamatan nggih sae ngoten. Anggota niku dipun teng pas longgar niku nggih di setelke ring-ring terus sekali-kali anggota niku bowo ngoten. Terus celak sinden lho Pak. Nggih. Nek celak sinden niku mboten saged anu malah keringeten bingung niku. Nggih niku mawon mungkin apa leres nek sae nek mungkin 17-an nggih. Niki sae ya, Pak. Nggih. Sae mlebu Pak Camat kesengsem njing 17-an dipun dawuhe malih. Lalu niki sae Pak. Pak Sukadi, Pak. Pak Camat niku pun kesengsem pun dangu. Ning dereng nanggap. Maksudnya kesengsem plecahane senes wayangane Pak Sukadi engko terus gelo saestu. Dalang Sukawirana menawa pancen siji lain daripada yang lain. Lucune niku lho kula niku sing kula an. Ngono Facebook-e gempar. Teng Facebook murwa. Kula niki nggih terkesan Mas Aris, Mas. Waktu dalang ning jembatan kidul kae lho. Wah, ya dalange ya Mas Aris kae lho ya. Nggih niku. Tapi aku dipeseni Pak Raji. Mas, wingi tanggung jawab lho. Wayangku kene sing rusak pogak no. Ora Mas Aris kok dalang tenan ngono. Mboten. Kula niki ngeten, Mbah. Pak Camat. Kula kenging Mbah kula niku kedah mayang teng Sukawiyana ping 7. Niku menembe kabel mongko niki pun ping 6 niki. Kantun setunggal jembatan mengke kidul teng blok 4. Ku nek wis ping 7 kula nembe kabel. Terus lek wis kabel, kula kabel kula mengke aja titip sik. Ka ora kabel kajate lho. Kok wis titip bae iki. Nggih matur suwun nggih dirawuhi Bapak Sukadi Sasmito Aji menika kabak kebudayaan Ngawi. Kepala bidang. Kepala bidang. Wis to ben sauni-unine soalé dicak omong basa Jawa ki gak patek. Oh mboten iso nggih. Iso ngentes kancane ya Pak Sukadi. Bengi iki pinter nggih. Nggih, pun pripun budhawu napa malih niki? Ah, sing kula dawuhi terakhir nggih Pak Luntoro. Nggih. Monggo kula nyuwun napa kemawon Pak Luntoro. Wah, swara niki iki sing salah ki sone apa kok nek son kono anu mike kok iso gedhe kok aku cilik iki piye maksude Pin? Gawan bayi niki menen. Oh, tapi nek ora gawan bayi. Sonku digawe wabot iki jangkrik. Iya apa tanah duwite wis lunas jane. Oh, ya wis tak wae brek lho.
monggo Mas Luntoro nyuwun pangapunten kula niku dumateng jenengan. Bawa niki nggih. Nggih, bawa. Nggih, nggih, nggih. Pelok 6 mawon, pelok 6. Nggih, pelok 6 menapa pelok 7. Nah, napa 8. Biasane kelinci ucul to. Dalem? Biasane jenengan. Panjenengan sapa kula? Pak Camat kok ya kersa kelinci ucul bareng. Para tularan Narto Sabdo mengki. Kum lare kang sekar sekar pimbian tahu suarane entek terus Mas Aris aku ganteng ngono ya weleh suarane entek rewes santet bumbu nika riyen disantet didegel ceritane iya. Suara belas gak metu. Suaranya apa kok sontak ikan apa? Santet ngambar harum suara sokong aku ngebeki taman sari. Jeng napa wayangan? Dalem. Wayangan jeng napa? Insyaallah jeng ben dateng wadungan. Mangke bintang tamune Gantos Gondo. Nggih. Nggih, nggih. Gantian. Nggih, nggih. Soale kula niku nek kalehan niku dulur lanang kok ndi sing enten? Oh, nggih. Lah mengko kono ora tau enek piye? Ah, nek tak mojo mesti dulurku mung sitok iki aku diraku ngono pas nang mojo. Bu, dulurku mung gak suka ditok niki. Ribet niku Mas. Nggih. Monggo. Amamet krono satu karyo lajaring tri ambrangang nimbrong sik anu ketoke sepo waneng niku Gondo ngantuk Pak ngeti ngisor ngeten iki ngrasakne swara kula kok tak rasa ben swaraku apik iki piye. Ning jane ya apik jane. Mbon apik. Apik. Suwasana. Apikne Harimin. Endah mulya. Maning prohab sari niki Mbah Salam monggo tindak yang timus lekan mrene pun Pak Dalang matur suwun dongane mugi-mugi laris terus Pak Dalang Aris. Alhamdulillah Pak Camat nggih warga padas menawi wonten hajatan niki wonten Dalang Mas Aris lek saged sami nggunakaken Mas Aris nanggap Mas Aris nggih Mas Aris mugi-mugi laris sehat. Yeah.
Alhamdulillah nduk diparingi berkah dening panjenenganipun Bapak Camat, Bapak Ndan Ramil, Bapak Sukadi Sasmito Aji lan Bapak Luntoro. Ngono yo. Kepareng melu mendukung regengaken suasana ya nduk ing bengi iki supaya bisa regeng pagelaran wayang kulit iki. Ngono yo. Iki sik akeh para widowati. Puput. Nggih, Pak. Aku pengen njaluk suaramu ya, Put. Nggih. Iki senadyan to lanang ning swara wadon pelagon sing berkah. Sing bergas, Put. Wis. Sak kuasamu Put apa sing kira-kira? Sing kowe mumpuni lan sing apik. Ngono yo. Dadi supaya iso regeng swasana iki. Wong sindene pitu sing ka solo loro, sing siji durung. Nek Yukarni iki tak wet-wet. Pokoke aku wet-wet pripun ta? Tak wet-wet ditunggoni ngene aku wis seneng. Ning niku mau kula ya rada cuwo. Piye kok cuwo? Jane niku mau tak angen-angen kok Pak Camat 50. Mas Luntoro 50. Oh, lha kok Pandan Ramil 50, terus Ayah 50. Ngono kok jane kok. Ayah 20. Ayah 20 kok blabamen nek 50 keblabanen. Gue yuk tak wae yuk, aku amplop tak siap no neng. Duh. Aku nih amplop promoh kok biar. Las, tasku keri neng omah las. Gue digun ya. Tas sing kayak aduh ya Allah. Lah gue sindan-sindan piye ki kok. Ngerata kok iso. Gue ben blumpuk gue kang Hadi sik, tasku keri tenan ya. Ayo Put. Jal swara lanang no piye, Bu? Cahayu. Cahayu. Akhir puput swara lanang malah modar. Oh, malah gak iso. Ayo, Bu, sepedok ya ora apa-apa. Nek engko pas lanang ya. Ya. Sayu aku ngani. Lah yo jan gumun. Wong suwara lanang, suara lanang malah ra iso. Selamat cuwet kok dalang kok ditawani mangan apa ora. Goblok kowe iki. Dalang iki ya tirakat ora mangan nek ndok gelem. Ndok sapi. Ndok sapi dengkulmu iki. Sampai
sing pias ngenteni padangran bulan an Karni jadi bagai Ben Abdil Alhamdulillah Nduk, sekarang Puput karo Yukarni. Ngono yung saiki genti sinden sing saka STSI. Gawanane si Singowulandoro. Ngono yung gawe sing sedak langsung Jaipong. Tembang kangen. Sing ali campur sari. Ayo nyanyi tembang kangen langsung garapan Jaipong. Segera dadi
tombo kangen iki nang delangmu yung rindu bayi. Oh oh oh. Lewat tebang kangen aku titik tresno opo pancen seliramu. Mas Rudi Baskoro. Ngono yung Rudi Baskoro. Kuwi ketuane Yoga Semen lho. Sing bagus dhewe ning ya mung cilik wonge. Ning ulete. Gak lumrah. Anggere napa-apa nus. Wis iki gong bagian lho iki. Sing iki ya urung. Ape wis senenge karo aku ra ilok-ilok nduk nak ngejokne proposal liwat kuwi. Langsung di ACC. Teman, seneng banget aku. Iki si ono. Iki si ono pancen ono loro sing sinden lokal yo. Sing kanggo nguri-nguri sing wong Sukawiyana iki. Sing iso. Mengko bakal di gawa Pak Sukadi iki. Neng diung neng nganjuk tanggal 14 nek ora salah bari payang neng nganjuk panjenengane Bapa Sukadi Sasmito Aji wayang paklirane siji 12 meter ning dalange telu nduk. Wah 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 kuingko yo sing keloro kok nganjuk
sing siji kok Ngawi, asline Pak Sukadi Sasmito Aji kuwi ya wong kok anjuk nduk. Oh ngono yo. Aku engko bagian nyopir nduk. Oh ngono lho kowe dalang kok nyopir. Atas aku nduk kuwi. Nek aku kuwi ditelepon wis berubut. Seraketang seket-seket merak enek lebon ngono yung wih tersno banget kok nduk karo aku pepunden soko mojo wih wah duwe gong wayang gamelan apik ngono yung wih dalang nek ben bareng asto neng Bojonegoro neng gon pendidikan nduk saiki wayang-wayang wis mlebu gon pendidikan nompo rapot wih bae nduk. Saya ini nanggap wayang wi ono. Oh ngono yung wis mlebu nggon pendidikan akeh banget sing wayang-wayang iso dadi tuntunan lan tatanan kagem para sekolah sekolah. Oh ngono pancen wayang wi dadi tuntunan lan tatanane wong ngurip yo yung Oke sing ngunekno ke tenah yo. Tak tanjakno pisan nyuwun pangapunten dhumateng Bapak Insinyur Suwaji ndek mau ki kalendran ana panem Bromo sing kagem para kawula wujud pe panem Bromo mau menehi santunan sing diwujudna ning panem Bromo jane ana nduk ning gandeng iki ya wis bengi ya nyuwun pangapunten dumateng panjenenganipun Insinyur Suwaji kula ngaturaken gongeng panuwun ingkang tanpa pepindhan kanca-kanca dipun suwi anggenipun perantauan desa Sukawiyono sing merantau di saged ngesui lan saged terwujud para kadang kaum duafa sing iso nampa muga-muga dadi berkah Gusti Kang Maha Kuwasa ya nduk. Muga-muga iso badi barokah duit sing ditampa iso ngenteng-ngentengno ngono ya yung kanti bantuan sing ikhlas muga-muga sing bantu ya bakal tambah sing dibiantu muga-muga iso lancar panguripane. Oh alhamdulillah ya yung ganten Dik Bika ayo santekno pisan ora menak sing ka Solo loro wis yuk Rini ya wis Puput wis yuk Karni mung saiti ora apa-apa wis. Tak wet-wet engko tak garap yuk Karni engko ning goro-goro. Ning goro-goro luwih serem neh engko bar iki wis serem neh. Kowe nek mulih kowe engko gak entuk amal. Wong kuwi urip kuwi nek ndelok wayang, kuwi nek ora teko esuk ngerti ceritane kuwi urung genah, urung genep. Ora entuk gawe. Ngono nduk, heeh. Mulane ndelok ki teko bar dadi apik po elek ki ndeloke teko bar. Ayo, Devika. Apa Vina? Yes. Badhe napa? Langgam Nyidam Sari. Oh, Langgam Nyidam Sari dibawani. Monggo, wis nyuwun pangapunten iki. Niki asli Sukawiyono. Putrane Perias, Busih, Rias, manten sing badhe napa niku ngrias manten saged bungan busulis kok busih saya rak bentoyo nek pengen panggang wonten dalemipun Pak Samendol. Nah niku panggang Samendol niku murah 80 giyedine gak lumprah sikile sak cagak sikile pitik. Monggo ayo dek